Channelnya Kang John iki ceritane Kang John nyentut anake to. Jawake perwakilan. Perwakilan kerja bakti kanggo masyarakat etan kali yo sing duwe baun. Lah yo Mas. Iya. Lah ini lho apa diondok nang kene iki. Kena mondok nih kan. Gak mengke piye lho wong. Gak kalau. Ini gak sedang. Kalau bose nang kono kalau. Tanya RT Ayo Dik, kowe Dik. Dika iki. apa to? Iya, iki kalau penanggapane Pak RT. Betul. Keperses. Ses. Nyaw. Nadik, aku tak anu. Yo Mas Mada. Parmada ses iki gorengnya toh. Keperses. Sopir ses. Sopir nyeni. Penembak jitu ya. Iya. Kayak ngene iki. Iya, Kak. Kak, piye teh? Posisine piye iki? Posisine iki nyambut gawe wong sak menembane. Iki arep usung-usung apa-apa ya kebutuhane apa wae nek dalane apik. Kan iso lancar, iso bisnis, iso tuku apa-apa nek dalane lancar. Iki mesti didandani apik lha iki ya mesti di Cor to. ya nek nyandakno dicor iku sing penting iki prasik diratakno sik. Terus dicemplung saiki terus diweni cor. Sing nyewa ki mare iki lho. Kuwi lho menuan lho engko dianu. Orane swidak ngene. Kok Apa? Engko kono dicor, Mbah. Nek nyandak Mas teh. Wedine lho iki, kae sik tutupi. wedine tukokno sak ret. Arek engko njiko semen ning mbakan kono. Semen mbakan. Lah iki kok soleh noto kuwi engko soleh. Iya ke bos. Apane? Dipras sak rene. Terus diweni pekan, terus disoki lho. Gak ki lho iki dikepras. Ki sing nadap kan iki ya. Sing nadap kan iki to. Iki lho. Iki lho kok dicemplone kan longgar lho iki longgar. Dipaprasi ngene. Ya dipapras di anu nggo nguru kuwi soloke. Mulai kok iki. Ora. Ya. Ndang Ndang bibit tong sik lho. yo. Dadi leren kok. Masyarakate kompak dandani nggone lingkungan RT 50. Matur suwun Mbak Jogja, jenengan saged maringi pasir, alhamdulillah jenengan rezekine muga-muga lancar. Amin. Lancar nggih. Kah barokah Mbak juga. Kabarokah. Barokah pun. Ya. Kalau niki tak ngurusi iki rokok nggih napa kula tak tenggene anu. Tuku terus terang mawon. Kelo-kelo. Pun ngoten mawon. Pun, bose ya pun. Masune ndi to? Iki lho. Wedange kalau dipangan jajan-jajan kae. Loh. Ada iso ngono iki piye lho, Edar. Kelaparan. Kelaparan. Jadi pangan to sejane. Nah, iki yo gendong Jerimu apa kok? Kecer kabeh lho. Nek sore nek midi kae. Nek sore nek midi kae apa? Apa? Surabaya. Sapa yang mbandok kae? Lho, iso anu batere mangan wis dadi ngono iki piye to? Yang penting mangan. Sing penting mangan. ndak mangan Kok jajane wedang. Rasa isen nang. Kilo kopine. Jajan pangan. Mangan. Banyune lho kene kono. Ngombe. Ngombe nang ngombe, Mbah. Ngopi sik. Ngopi dulu loh.
Watu gede. Leren lek. Leren sik. Batawa. Cepet ngopi. Ngopi sik. Ngopi, rokok sik. Apa al? Apa mbak? Kini Buta kayak apa? sangkar. Sangkar apa tuh? Takar di. Wong arek gawe lho. Kon dudet. Iki lho. Jajane. Iki. Omonganmu lho. Kau nakon ini kono ya. Saiki laren sik mangan. Pak Ju. Menakon ini kono. Saiki laren mangan sik. Ya. Dilanjut, Bos. Oke, Bos. Iki bos. Jadi iki Ayo renteng yo. yo rantang. Ayo, kono wis. Rantang ya, Bos. Ya oke. Bos. Yo, Pak RT. siap. Proses Ya wargane gotong royong ya, toh. gotong royong. Masuk sore, Mbah. Nah, jadi dicor dalane Mbah. iki sing tempate Mbak Stat sing guling kae ning kene iki. Langsung. Ya iki diambakno dicor ben gak tluwek-tluwek dalane. Kepala desa ya. Ya. Piye lekan to? Sip. Nah. Dino yo garing ya bareng. Garing. Ojo udan. Sampai tak dana. Wonge saloe rono. Mundur. Kulon. Yo. Adik, kata-kata Dik. Kata-kata ini aman. Aman. Oke. Piye, Mat? Oke, walah kaya ngono wis sikilmu. Mbok, aduh, nganggo glok to jane ngono iki. Sip, tuwek. Ali lo, jamu. Ojo ngeti le. Le, rene le. Aja kur mandor ya. Ayo nyambut gawe gotong royong. Iki lho bocah iki. Piye iki? Nyawang ana aku gak. Cekeli. Apa? Jamu mah. Wis sama. Wis sing iso ngomong. Ah, Kamu ini takkan. Gang takoni ngono piye? Mari kita kerja bakti. Oke. Siap. Royong. Gotong royong. Oleh. Oke. Piye? Piye, Pak Joto? Piye? Iki yo. Menurutmu oleh anu ini ki pasir tanggane Mbak E. Alhamdulillah Nah. oleh bantuan Mbak Cici juga. Semoga berkah barokah. Dunia lancar ya toh. lancar. Iya. Selalu. Loh, iya tadi. Guyu. Tenan di. Patur tak ombe. Oh, aja di anu, Pak aja di awake lagi ngibar sonte. Daerahnya lo dhuwur sama. Kabro. 130 ya. Normal 180. Normal apa? 200 nih di normal. Kayak me opo kalau bocah kuwi? Me apa ale? Lewu. Apa tak glempak wi? Bang, Bocah kok dolanan. Mbok ndang diiwangi iki. Iki lho, masakno Pak Ju. Pak Ju. Cair apa? Lebar endi to? aku yang ngewangi to, sendana. Iki lho wis gak anu, gak sedeng. Mbiwangi apa nih? Yang ini kan gotong Bos. kerjasama. Gak kerja bakti iki, kerjasama. Kanang. Masih omong-omong. Panasan anu. Aku sidol panas barat. Sang guyul. Le, Hik, ayo. Ayo dah.
Lebih ke ijek ta pasir. Pasir sangkong kurang ijik. Lah ya disok sik ngenjuk pasir. Barang telu, papat. Sapa ning kono Dar? Jenenge sapa? Kurang wih. Ben dikono. Ayo juga pasir, juga pasir. Omong ngahmu. Dar. Ayo Dar. Ke pasir Gue di sana ini enggak apa-apa ya. Bosnya Gak jono gak repot. Jadi ngongkon aku. Soal gak repot dia yo nyang to tetepan. sampai mulai gawe bakso ya. Bakso ya? Ya bang kowe telepon toh. Telepon Diko. Lah mau nyambut gawe kok kon nelpon lho. Ala WA pengjawabno bakso. Bakso ya. Kalau bahas rame ketong royong. Semoga Mbak Jogja sehat selalu bos. Lancar rezekinya. Di wong kene gak iso bantu apa-apa, isane bantu donga bos. Mbak Jogja sehat-sehat. Ayo toh. Lah kok ning ngono toh? Apa ngono kae? Iso nggih kupat ya lho, batur ngecor. Diisi ki aku video. Aja dinunggu ki al. Jikuy kerong ae. Nah, sampai ke nggone dono ki. Apa? Teko ki. Karek Apa? semen. Iya toh. Ya wis jere apa njaluk Ganggu apa toh ndelok? Ora. ora. Pasir sesas. Semangat ae. Aja kakek pasir wi. Oh, enteng iki. Andang yang kong kuwi ya sing ra kuat. Ban iki ban apa delok to, Kek? Ya. Bicara sama apa ngono. Iso nggih kupat ya lho. Dan. Udah. Ndang. Oh nggih kupat, Bos. Ayo. Ayo karo kowe. Nakok wong kono, Bos. 6. Terus tadi sirami ya? Loh, lah terano ya, Mbah. Apa wis ne? Bagan ngene. Apa nih sirami? Iki to disirami ki lho. Sirami ki ben kelek. Ora wong anune kok. Ora. Oke, sebar ya, ngecor ya, Mas. Sebar. Kok mulai to urung bar ki lho. Kalau dhuwur kae urung kok. Mulai nama. Ayo. Kok balik neh ndak? Memang apa? Guys mangan, Bro. Bermain iki kok. Mangan apa kene Oh, mulai mangan bro. Baju. Wargi tawan tape ini mancing. Sore dadi. Eta, kok. Ya. Kalau mandiri teko. Jadi bro, ngono konten tak kira mbek kene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.